Saberan tak ang bapuk. Aja saberan-saberan. Kumali. Lepasan baik deh, lepasan. Lepasan. Iya. Ana Mimi nih, Abi gak ada kan. Mimi Abi nyawang baik. Babai Sarit, Mimi Sarit. Mana mene mah lagi judulnya kangen kini ang bapuk. Ben ora bisa ngilangkan bayangan ning kaya ana ning jero angin bengen memang tak akui durung demam tapi kaya rasane wong sing wis kena atine pribadine gambaraken kebaikane aduh Gusti tulung satu akan hati mamai Gibran wis bisa pindah sabli kuat yen nyawang dewe keliwang gotongan dok gotongan bakal beli kuat gotongan dok urip rasa kaku yen sedina beli ketemu kebodohanan di gurie ya nyawang manis meseme apa mani yang lagi nuduh dewekan durung ngomong hati rasa deg-degan apa pian mama Gibran wong sing wis kena Dalam. Pribadi ini kabarakan kebaikan aduh Gusti tolong satu akan hati woi wis bisa tobat pindah ning sini hati yang durung dadi siji mamai Abi hati rasa beli kuat mamai Abi yang deleng mamai Abi liwat mamai Abi urip rasa kaku mamai Abi orang mamai Abi
bisa ngilangaken bayanganmu kaya anu.